Yun. Tuh. Iya rata siram. Jadi rata siram ini atau mati. Apa gitu? Apalah mau sore siram. Wah, temen gitu pada mati. Mau itu, lalu kopi. Wong bae nganu kembangan. Iku mikir jalur kembang, jalur kopi ya. Jalur dah. Woi, kita. Wih, wih kembang main banget teman. Iya jelas. Yung niki kang titipan kang mamake kon jalur kembang kok. Jolong ke bagi pada mati. Walah, Jon. Pada Mati yo. alum lah. Iya sih. Kita Wih, main yo. kita. Di pancal ayam Oh, ini. pasal ayam. Gimana ya sih main ya? Pada mati. Kini niki warung ki kembang iki main banget kok. Gue nyolong nang gue. Orang nang hutan tanah. Kana kayak kana. Gue golfu. Apa ya? Ke sing sejuta kita ya lho. Ya jangan yang membayar sejuta. Temen mamaku beli kon gratis. Oh, Murah banget. kon jaluk iki. Bisa nah kono bae. Bisa kembang wae. Yo, ora. Yo mending anak bae. Ya kok kene apa ya? Kawan ibu bae iki kok. Yo jen konyol. Cuma mama Mamake. malah ganti kiye. Lha sing dhisik, Jan. Ngasuk bae lah. Ki pek Kartu lah. ki main. Tapi bayar. Sing bayar. Ya iya. Iya kok. Nah, Bebok. ya wis ki pek ya. Kalian ngapain? Mamaku iki pesen mon kembang main ya. Main. Oke, ngomong-ngomong bocahan pada maring dia. Ngomong marinyo kon ya apa iku we. Kopi disna nah. Kopi ubi panan petikan ya. Jawab nang yo. Alane ya bisa sudah takon nah. Wis. Gua tak itu wis. Tapi orang sate, kok nyobain nggak kembang. Sing main kayak ini kan. Ya ora usah mending. Rasa. Cok, tidok aku. Wis ganti dok nabe bocahan gila. Lain kan. Anak ngendi? Karena kakek kan. Wis ya anak-anak lain kula tipe yang mana yuk? Temen. Cepetan ayo lah. Wah. Bocah bak motor blenger. Iya bro, nyok curhat kok. Kopi lho, kopi. Malanang ngomong rapong ngurung samber boy. Nek curhat karo nyuke anak kopi kudune. Yo, Ora baik jawab bi. Tahun iki ya. bisa yuk nih bongkar apa ya? Sini yuk. Yuk. Kane jeng ngisor. Ngisor. Jadi wis dalam ngepriwe curhate. Timbalan nang kono kabeh. Dhuwur kabeh lah. Jadi kaya wong Ya wis cepetan curhat lah. Gini bro, mau orang ada pacaran terus yang dolan ya. Ya terus Yang lunga, apa gelem? Dulu kan bak ninja kok.
Injuk. Apa sih? Supra dong. Gelem iki. Ora Supra ora mesra. Pacarmu mantan temenku, ya kan meninjau. Ora sih. Pacarku mlaku ge apa-apa. Jadi pacarku ora astre ora cinta. Wis Jere pacarku malah mlaku ora apa-apa. setia ya. Iya lah. Terus teman-teman iki. Iya. Pacarmu. Jom mopo. Waduh. Kepen motor mbok. Iya. Kayak pacarku mingki ngomong ngalah jojangan. Oh iya, bocah ngomong-ngomong nang ndi? Kayak dan cakawat di kowe bae. Oh, dan jadi Dirasani. Bocah akeh. Merek lah. Woi, Bedang apa nang kok? Oh sih. Mali kowe lah. Wah, mali ya. Kena kowe jorong isor. Apa? Oh, bedang apa nang kene kok? Iki Kumpul-kumpul. iya. Nduk tuku ninja jere. Tuku ninja. Kalau bisa kok tuku ninja. alane. Sama ngerti ke bisa tuku ninja kok. Bocah itu ninja. Buku ngomong kok priwe. Didukung. Malah kalau soalnya didukung. Mbok Kayaknya bisa ngelakuin ninja. dhewe. Tapi ana syarate. Dhewe. Oke, dolanan deklek, nek kowe menang tapi ora ninja tapi nek kowe kalah motormu gonyong. Ini baik bro, yang ngerti gue wani. Ini bagus, apa yang ngerti gue wani? Menang gue, tenang baik. Menang. Wis, lah, gosip-gosip wani apa ora? Hah? Suwen. Wis wani lah. Wani? Yo sayo yo. Kowe bocah kok sombong temen. Wis sayo. Main di sayo. Orang bibro. Ono kono kowe. Yang yakin gue bisa bro, menang gue, tenang baik. Ya, gawe kana dengklek iki bebok. Iki gawe kana ana. Tunjukan berkuat kok. Oh. Ngalang-ngalang. Duel ki. Tenang. Duel. Iya, duel. Kok tak gawe? Wani ora kowe, wangi. Dadi. Ya wis dadi yo. Yo. Nah, Wis kowe wis gak didadikna. Ya wis yo gamsut. Kok dhisit? Gamsut opo piye modalnya? Ya Jawa. Ya wis. Ih, wah kowe menang, kowe dhisit. bismillah bro. Menang, Bro. Yo Menang. Kok gak kalah. Yo kok balang. Ora dadi iku kowe. Prive. Masa kaya gue? Ya ora dadi kowe. Ora dadi ya. Jal. Ya jero. Suaraku. Nah, kowe dadi. Siapa apaan? Ya iya. Dadi kowe ora dadi lah. Dadi. Ya dadi. Ya ora. Dadi. Kayak gue, bukan kowe. Wih. Curang ora dadi masa Curang, ngono kaya curang, gue. Ya bener lah Curang. kok. Setur orang. Oh, yo menang. Gua kalah. Kalah kowe. Kalah. Sijine jero kalah lah. Kalau ngene kontake. Alhamdulillah tak. Ora sida. Ora iki yang temen kae no belani kae. Oh, motor sijine jare lah. Beli motor. Iki bro, jangan motor Iki sijine. yo bejlembuni jan kae. Perasaanku ora enak. Kayaknya gue calurut dilomboni kok. Iya kok masa yo kakak kalah. Teh bocah seneng banget kae jan gawamu kae kae. Gawat, Bro. Gawat. Gebuki apa? Gebuki. Woi. Woi. Iya, wis action ge. Kilo, yuk. Salah. Ya kok kene lah. Kayu segawan. Lawan gue juga. Lawan gue. Ya kok kene lah. Wan maning mas gawan iki. Ninjo. Kaget temenan kocok.